istrinya lagi hamil, suaminya nggak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora ulih, tapi ngemek manuk ulih. Lah, aku malah takon menuknya siapa? Nek sing wadon lagi meteng, suaminya nggak boleh sembarangan mateni kewan. Ku mbok kewan apa baik kue? Nyetrum welut ora uli, tapi ngemek welut uli. Sitken jan guyung guyu apa? Kok sampai wong lanang nukukna baju nggo istri mon boten mampu, maka sodakonya adalah ngecup kening istri ping 3 benisuk. Ping 3. Ibune pun rapi kok bapake kesupen dereng maringi kecupan teng kening. Ibune sing elingaken Pak sodako. Wong lanang cerdas duwe bojo kok cerewet, ora nyalahno istrine, nyalahno awake dhewe. Ya sepurane, Dik, aku ora iso ngomong sampean, aku ora iso ndidik sampean, aku ora iso ngrumat sampean, aku tak ngrumat liyane ae. Cocok, Pak. Cocok, Pak. Wis karuan sanggup kok diterusno wong lanang goblok. Jadi suami tugasnya menafkahi istri supaya istri cantik berseri-seri. Jadi istri jangan sampai bentak suami, ikhlaskan suami bila akan cari istri lagi. Bila pergi cari rezeki, lontong tahu ala lontong sate, bocah ayu ojo gawae, ayo nonton campur sari wae, iki lo ganteng dagelane, patene ganteng dagelane. Mulane jengkele wong lanang karo jengkele wong wadon beda. Wong wadon Siti Hawa senenge manga. Yang kakung turunan Nabi Adam mingkem. Mulane wong lanang jengkel niku rata-rata meneng. Wong wadon jengkel kekena rapot bocor. Apa badi sampai kena? Sitik-sitik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha, kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina.